Acen yang kono. Halo, Acen. Halo, Mamu. Nah. Nggih. Perkembangannya bisnis sampean jajake wis piye kok jajake kok ketara merdeka. Yo lancar jaya to Pakmu. Iki lagi tas mari adus tok, lagi iso leren tok. Halo Pak Sum. Halo Kang. Badhe teng pundi jajake kok nggo warit iki. Iki lho arep golekne pakan ternakku. Sapimu pira saiki Kang Sum? Alah, kare 10 ae. Bagus, yo duwe wedhus barang to Kang Sum. Alah, mung kare 15 wae mangkane. Wih. Lah makmur tenan Pak Sum saiki. Pak Sen, aku krungu-krungu kok enek ning kono kae lho enek grup ngaji wong tuwek-tuweke kira-kira piye menurutmu? Hah? Ngaji? Lah wong awake dhewe iki wis kaya ngene. Lah kok malah kon ngaji? Apa ya iso ta Pak? Awake dhewe wis tuwek. Mosok diajak ngaji. Awake dhewe iki sing penting saiki golek dhuwit sing akeh ben iso bahagia. Cocok tenan Pak. Ora kok malah ngaji. Kayak wong lho kok cok asik nyangkok ning ngono kae. Bapak, kok aku ngaji. Alah, oh, Pak Pit. Iki lho, Pakmu jerene nek kono ana wong ngaji kaya awake dhewe ngene iki wis tuwek-tuwek. Apa ya iso? Waduh. Zaman modern kaya ini kok sik arep ngaji. Ya ndak relevan dong. Assalamualaikum. Kamu kiblo kok nembe mireng bola-bola niki Pak Sami ngomene ngaji. Nggih Pak Yai. Iki para bapak niki alhamdulillah konco-konco kadang jenengan-jenengan niki sing semula mboten saged ngaji, purun niat ngaji alhamdulillah saged ngaji. Monggo lek nek badhe ngesaken jenengan. Sapi itu lagi nih orang tak pakan nanti tak kamu bisa aja. Waduh Pak Yai, aku nanti waktu di ngaji, aku tak mau mikirin. Wah Pak Yai, mending lek kula karuan maos berita, ben iso update. Ampunan Yai, kula tak pamit riyin. Iki panjenengan mau nggih beli kula cek ngaji. Nggih, ngapunten Pak Yai. Lah kula nggih kat alit mawon nggih mboten nate ngaji nggih sakniki nggih. Dereng paham alit bengkong mawon kula nggih dereng saged. Nggih ngapunten kula sami kalih kanca-kanca wau dereng saged. Astagfirullahalazim, bola-bola cek ngaji, kenapa iso ngaji kok angel. Santri-santri semua, ini tadi saya lihat perilaku sampean terlalu. Jadi hari ini teman-temanmu yang tadi bertindak kurang baik, saya kasih hukuman untuk membersihkan kelas. Yeah.
Assalamualaikum Pak Zen. Waalaikumsalam. Zen. Mau lagi mumpung Zen waktu ada belajar ngaji bareng-bareng. Waduh, Pak. Mboten wonten wedal. Niki repot ngurusi bisnis kula sing kathah niku. Pripun Pak Zen, mumpung ngecek asik enten wedal. Nek diarani mburu dunya ora enak entane. Tapi ada ya kudu eling, bakalnya ada esok enak mumpuse teko nak dunya. Waduh, Pak. Apa iso aku saiki belajar ya wis tuwek ngene. Ya Allah Pak Zen, ora ana critane wong gelem belajar Quran iku gak iso. Nang Al-Qur'an surat At-Tolak lho dawuh Gusti Allah. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddatir. Tidak ada orang yang punya kesulitan kalau mau belajar Al-Qur'an. Assalamualaikum, Yai, Pak Zen. Nggih. Monggo pinara. Nggih. Pripun niki Pak Mukib sawang? Panjenengan ngajak bareng-bareng belajar Quran. Insyaallah Pak Zen ini purun. Nggih, Pak. Kula purun. Lah nih kanca-kanca, nek njenengan sedaya kepareng ngaji. Nggih Pak Yai. Kula tak pamit riyen ngaten. Oh, ngaten. Nggih, sekuntindak, nggih. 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 Assalamualaikum. Salam. Bapak Afif. Nggih. Alhamdulillah nembe panggil kanca-kanca wau sami purun belajar ngaji. Jenengan pripun? Hah? Kanca-kanca? Lah, mengki lek ngaji kula pekerjaanipun pripun, Pak Ustaz? Saman purun, insya Allah gampang lah masalah ngatur waktu mawon. Waduh, kalau pikir-pikir aja nggih Pak Ustad. Ya Allah, kok urusan kok dadak mikir-mikir. Nunggu siapa lah marinya, anu kawula nu rasa mikir-mikir. Mari. Iya kan. Iki tenan nih bodhar ngaji. Kok jare Pak Said wau kok bodhar ngaji. Iya Pak, bener. Dan aku ya Pak melok ngaji. Assalamualaikum Pak Yai. Alhamdulillah, waalaikumsalam. Belum setting. Bapak semuanya, alhamdulillah ada kesempatan ini, mari kita belajar ngaji bareng. Semoga nanti segalanya dimudahkan oleh Allah. Jangan ya. Sampean yang menirukan nanti saya contohkan. 2 A. A, 2, ba, ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shadaqallahul azim. Ini adalah nikmat dari Allah. Semuanya umat Rasulullah berhak mendapatkan nikmat bisa berkumpul dan bisa memanfaatkan dan Allah meridhai kehidupan kita.